urung menehi duwe. Wis ngono wis kok. Lah iki mau apa? Iki mau apa? Mau ababan. Ngisi-ngisi kono. Kono aja ngisi-ngisi. Anu nadane kok gak ngono sewu lho macane. Nadane kok beda ya. Nah. Nanonane. Nanonane. Iki jane turunan kula. Lagi. Kowe kan nadamu kok beda nyapa to, Mbak? Ora beda ya padha-padha. Kowe kok gak tau olah vokal apa olah Bendina aku olah-olah Mas ning omah. olah vokal. Lah iya kuwi olah vokal. Nah. Kurang mudhun, kurang ndek sithik. Nah. Ndek. Ndekne. Ora wonge sing ndek nadane iki lho. Nah. Kendeken. Wis ngene. Mungkin di musik aja, Musik Pak. coba. Nek gamelan rada iku emang musik Mas. Mas. Ini.